Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaika ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ya Jamala Mulkillah, ya Nura Arsillah, ya Khaira Khalqillah, ya Syafi'al Mutnibina Indallah, ya Sayyidi ya Rasulullah, nas'aluka syafa'ah wa nas'alullaha lakal wasilah wal fadilah wa darajatal aliyah wal maqamal mahmuda wal haudal mauruda wa syafa'atal utma fi yaumil masyud. Ya Sayyidi ya Rasulullah, qad balagta risalata wa adaital amanata wa nasahtal ummata wa kasaftal ummata wa jallaita dulmata wa jadda fi sabilillah. Ya Sayyidi ya Rasulullah, isfa' lana wali walidina wa uladina wa jironina wa masaihina wa man awsana wa awsahum wa kulladana indaka bidu'ail khairi wa ziarah. Assalamualaika ya Sultan al-Ambiya'i wal Mursalin wa rahmatullahi wa barakatuh, wa nasyadu annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-Fatihah. Hadiyatan minna ila ruhi Syekh Jangkung, sahibal karomah. Al-Fatihah. Sallu ala Rasulina Muhammad. Sallu ala tabibi qulubina Muhammad. Sallu ala syafi'i dzunubina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Shadaqallahul azim. Wa balagha rasuluhul karim. Wa nahnu ala ma qala khaliquna wa raziquna wa maulana minasyahidina syakirin fi qalbin salim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, kula niki inti ping pira wau? Ping pindho? Kula sing keri Nur Rahmat sing dhisik moga sing di omah. Mula pertama kali sing mburi saya ati-ati. Nek sing arep ngono saenake dhewe. Sing buri ngati. Sing dimulyakno sapa? Nomor siji Ki Yai. Mula ngaji telu niki ngeling-elingake sampean supaya dengkul sampean aja lepas karo dengkule kiai. Kiai dipunis ora sembarangan, sing munis Gusti Allah, kekasih pilihane sampean kere anut sing dinut sapa? Nomor siji kiai, nomor loro sing nggawa kabaret. Aku mono rak duwe ujian rak lulus.
Dadi nomor siji kiai, nomor loro penjabat pemerintah, nomor telu mulyakno muslimin mus. Ojo drengki karo muslimin muslimat, ojo mitnah karo muslimin muslimat. Sodikin so sodikot sapa semi sodikunmu sakirin ijo ana sing sakirun sakirot penjahit modar ta ora penjahat iku dulure sapa? Hah? Dulure camat. Dulure Brimob. Dulure DPR. Dulure presiden. Ya dulure ki. Alah alah alah. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma ila antum basharun tantashirun. Nur Rahmat mau nganggung ngono ta ora? Iya dibagake aku sing berat-berat iki. Oh, sing kari. Sing bangsane apem, lepet, lapis, dintekno sing arep. Aku kerek klobot. Wis klobot iku mlebu ring ekrak modar ta ora? Iya teko tak terimane. Ngono iku mau. Donya anane loro. Ala ketara. Nah niki. Monggo diunake bareng aku tak dhisik. Ala ketara. Becek ketitik. Becek ketitik. Ala ketara. Ala ke becek ke becek ke ya Rasulullah. Ala ketara saya entek wong karek ala ketara becik ketitik kok diwolak balik. Allah ketara, ketara Allah becik ketitik. Kok iso diwolak-walik lho kepiye? Mula monggo dalan-dalan sing apik dilakoni. Sampan ngaji ten kriki entuk ancaman sangka Kanjeng Nabi. Mayyara wajihi. Salah satu angfusi. Besok dina kiamat telung kelompok sing ora roh ingsun Kanjeng siji al aku liwalide wong sing wani wong tuane loro ra bakal ketemu Kanjeng Nabi. Nomor loro tariku
tariku li sunnati, ninggal sunai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor telu, malam yusalli alayya idza dzukirtu baina yadayh. Sing nomor telu, di kapan ana tembung Muhammad di ucapake, mongko wong mau ra gelem maca selawat, sing hati-hati ora bakal ketemu Kanjeng. Nikilah muka bejane sampan, man zaro aliman fakot zaroni, faman zaroni wah jabat lahu safaati. Sing sapa wonge ziarah nang gone wong alim wajib nampa pitulungan ingsun-ingsun Kanjeng. Nah, sampean wis kedaftar alhamdulillah. Nah, wis didaftarno yo. Mung kerek sampean trima karo ora. Sing pakane pinter, ibune yo pinter, nanging yo gene kok ora iso ngetrepno. Bojo wedok iku karo bondo, ijeh haji bondo. Iku etongane kliru, ijeh haji bondo. Nanging yo kene bapak-bapak nek ndandakake TV. TV ku bondo. Ndandakno lho kok TV dipangku. Tapi nek ndandakno bojone dititipake becak. La ilaha illallah. TV dipangku kuatir nek kejebrot. Tapi nek bojone ditepe pake kasmin. Kene mergo kuwale. Sing wedok ra iso ngomong sing basa edomo. Nek ngomong sak senenge dhewe. Ton apa? Ya Allah. Mbok ya do basa nun karo apa ki padha. Ton nun. Ora kok ton apa-apa. Budhek ta ye. Mijeti ton. Moh mudarlah. Diwalik sing lanang dandakno TV ya moh mangku. TV-ne dipangku bojone dititip. Coba nek bojo ki selalu kasih sayang mek bojo lanang dijak manak, jak nyunat, jak mantu. Masyaallah. Diboncake undang ngalor ngidul, sing wedok ngamplok. Kaya besek. Piye niku? Ton non. Pijeti ton. Nek bojo kasih sayang buka lemari nganggo sandangan sing resik. Mergo jejer karo bojone dihargai. Nek ana minyak dilewetno. Ra ana PPO. Iki carane. Engko linggenok sisih sing lanang kuwi lara. Mata merem. Dang goreng ra roh. Kupat lepet lak roh. Kerek ngorok bloko. Iki bojo cedak jempolane dipijeti. Masya Allah. Sing lanang mambu keringete sing wedok. Iso melek. Engko nek sing lanang wis melek iso nglilir. Iso nglilir. Ora kok angger ngawur. Ya Allah Gusti. Ora kok mejiti sing lanang puluh-puluh gerem. Kotang rong rendeng. Ije dinggo. Mambu blondo, mambu gobet. Ora genah-genah.
Mila lajeng pertama kali iki ana wayang owah-owah niti. Sing gedhe adoh karo dalang, sing cilik cedhak karo dalang. Niki. Gedhe sombong, takabur, medhit. Adoh karo dalang. Cilik. Masyaallah. Wong wirai, wong zuhud, ngerti haram, ngerti halal, tawanduk, jejer karo dal. Mandala ala khairin. Sapa wong nduduhno, nduduh-nduduhake perkara sing apik, ganjarane padha karo sing lakoni. Alhamdulillah. Dung diringkes dal. Dal. Dalange siji, laukana fi ma aliyatun ilallahu la fasadata. Lamun donya iki ana dalang loro telu, ana pangeran liyane Allah, mongko donya rusak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mula dalang sing didhep kelir. Pucuk Nabi Adam alaihi summa khalaqa zaujahu Hawa. Durung gawe ibu nyiptake ibu Hawa. Manak-manak manua. Ngene lho yu. Nek anak sitok loro ki manak. Lah anake kakean ku yu. Manua. Nabi Adam nurunake Nabi Sesis nurunake Anwas Anwas nurunake Nurasa Nurasa nurunake Nur Cahya Nur Cahya nurunake Nur Hadi. Aku nirokno lagune kiaimu lho ra iso. Batinku ilah padha ngono iki kepleset kepleset. Nuradi itu anak sayang wening dia anak sayang tunggal dia anak Bathara Guru itu anak Bathara Wisnu itu anak Bambang Sutopo, Sutopo itu anak Bambang Manumayasa. Manumayasa itu anak Sekutrum, Sekutrum dia anak Sakri, Sakri dia anak Polosoro, Polosoro dia anak Krisna Dipa. Krisna Dipa ya ana duwe anak Pandu, Pandu duwe anak Janaka, Janaka duwe anak Angka Wijaya duwe anak Pari. Pari Kesit. Pari Joto, Pari Joto. Kowe iku bangsa ning ngrewoi tah temenan. Pari Kesit duwe anak Jodarmo, Jodarmo duwe anak Gendrayana, Gendrayana duwe anak Pancandra, Pancandra duwe anak Selajalu. Selajalu duwe anak Suma, Citra, Citra Suma. Citra Suma duwe anak. Mbek ngeling-eling moga aku meh lali. Maha Punggung, Maha Punggung duwe anak Centayu, Centayu duwe anak Lembu Ami Luhur. Lembu Ami Luhur duwe anak Tolabu, Tolabu duwe anak Rawasi, Rawasi duwe anak Munding Wangi, Munding Wangi duwe anak Munding Sari. Munding Sari duwe anak Kertobumi, Kertobumi duwe anak Kramawardhana, Kramawardhana duwe anak Brawijaya. Brawijaya 1 2 3 4 5. Brawijaya sing nomor 5 duwe anak Raden. Raden. Raden Suhud. Raden Patah dipek mantu Sunan Ngampel. Sunan Ngampel anake Asmara Kondi, Asmara Kondi anake Jumadil Kubra. Jumadil Kubra anake Zainal Alam, Zainal Alam anake Zainal Alim, Zainal Alim anake Zainal Abidin. Zainal Abidin anakipun Sayyidina Husain, Sayyidina Husain putrane Siti Fa. Siti Fatimah putrane Kanjeng Allahumma sholli Muhammad. Kanjeng Nabi putranipun Sayyid Abdullah, Abdullah putrane Abdul Muthalib, Abdul Muthalib putrane Hasyim Abdi Manaf Kusoyi Kilab Murah Ka'ab Bu Ayyi Ghalib Firin Malik Nandur Kinanah Kusoyi Mahmud Rika Ilyas. Ilyas anake Mundur Nizar Ma'at Adnan. Adnan anakipun, Adnan anakipun Nabi Ismail alaihi
Nabi Ismail anakipun Nabi Ib, Nabi Ibrahim anakipun Azar Bakorto, Azar anakipun Nabi Nuh, Nabi Nuh anakipun Kiai Lamek, Kiai Lamek anakipun Nabi Id, Nabi Idris anakipun Kinan, Anus, Anwar, Sis, Nabi At. Nah, jadi kita kabeh jebule dulur. Ojo mitnah kancamu, ojo pisan-pisan kowe nipu tanggamu. Golek dalan sing apik, sing apik. Wa udda nafsaka min alil kubur, kowe kuwi angen-angeno. Atimu nalika ngitung duit kowe kuwi golongane wong ahli kubur. Apa pantes wong ahli kubur kok ngitung duit? Mula kon buka sing halal, alhamdulillah. Niki. Udlu ma uhya ilaika min kitab. Pertama dalang buka Al-Qur'an. Anakmu kan maca Qur'an. Sopon dua anak pinter maca Qur'an, mongko pak ane mbok di daftar no swarga anake, alhamdulillah. Loyu. Nek pancen wis pinter maca Qur'an, bocah saya gede diajari salat, alhamdulillah. Nek wis pinter salat kumpulno karo wong-wong sing alindik. Wala zikrullah akbar. Temenan dikir iku gedhe paweda. Mangkola la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marotan. Sing sapa wonge ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ghufira lahu dzunubuhu wa ingkanat misla jabadil bahri. Wong mau disepuro dening Gusti Allah senajan dosane sauntuk segara, alhamdulillah. Dadi nek ngene iki ana wong kok mlebu neraka, masyaallah kebah niki. Mula karo sing lanang diopeni sing apik, alhamdulillah. Aja kakang sing riba, aja mbok palsa-palsana kang, aja. Kowe ndak roh dhuwur no kang, do bingung wong gedhe-gedhe kok diincer karo masyaallah perkara buen. Aku kok tukokno trek loro, anyar gres engko nok buen 24 tahun moh. Mergo aku su. Kowe iku sugih sing ati-ati. Nek ra ngandel wong sak kayen kiwa tengen kayen, sapa sing ngadol kuping tak tukune. Kupengmu loro iki nek 5 jutanan, piro? Melu ngetong kowe iku. Kowe iku sinden ta apa? Melu ngetong. Mata siji 5 mang juta, nek loro. Kuping loro. 2 jutanan. Wong iku daging luweh wae. Wis piro? Belas irungmu 70-an wong irung pesek wae. Sing larang iki lambe yu lambe, ya Allah, lambe godel kandel, lambe tikus tipis. Nanging lambe wong Gusti Allah kok ngira-ira ora kandel ora. Mongko rak janjanan karo sing ndek lambe. Piye iku? Lambe wong iku nek didol jebul larang. Diabang-abang sithik. Kok iso entuk Honda? Ana sing diabang. Iso entuk sawah 2 hektar iku kepiye? Mongko ning abang iki ora sak ngentake seliter ta. Ala delet ning terminal kok iso entuk Honda iki kepiye? Iku lambe yu durung ilat. Ilat iku nrimo mbok kei bodrek ya anut. Mbok tetesi teh ya anut, kecap ya. Ilat nun melet. Wis melet cukup-cukup dikai masuk kecap tetesan tes
ilate kok muni wis yo aja mbok tambahi. Ilat kok pinter. Masyaallah. Laila dikom yah mono yah mene kok ora tau mbededeg. Sopo sing tau meme ilat? La ilaha illallah. Dite pira wis? Ayo wis ra iso ngitung. Mongko iku durung adol sempol. Sempol wong iku pira kilo yo. Ya Allah, duit entok yo durung adol usus. Usus pitik kluyu segendhel. 18.000 lek ususmu iki 20 meter. Ah, ya Allah Gusti. Niki lah uripe bolak-balik ngendikane wau. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mati kuwi ana papat, eling-eling. Mati nomor siji sumlatun yaiku matine para ulama, mati siji dunya peteng dedet. Nomor loro matine wong sugih sing diarani mati hasratun, mati masyaallah ndelongso mayit durung tekan kuburan sorok lemari dungkra-ungkrah warise. Enak ndi matine wong fakir? Hah, nek dipikir krana Allah taala. Enak-enake wong mati iki sira duwe apa-apa. Masyaallah. Sing sugih kupinge kentul-kentul. Berlian. Anak Jepara teko, anak Kudus teko, Demak Kalin teko. Ndi sungai mae? Tapi bareng boe iku mau suwenge biting. Sing gugat copok wong bakul tempe yah mono yah mene. Coba niki. Nomor 3 mati rohatun istirahah, matine wong fakir alhamdulillah. Nok donya teraniaya, ngomong rak digugu, nok kono dianggep mungsuh, kene ngomong usul dak dipercaya mergo mlarat. Bareng wis mati longgar alhamdulillah. Sing nomor 4 mati fitnatun. Bupati mati royoan, petinggi mati, ulama mati, ora ana sing royo. Nah niki lah mulane kita kabeh monggo bareng-bareng kita kabeh niki wa ngomong birul waliden mbok e pakane mawon do diapiki dibeteni alhamdulillah. Ayo bekti mbek mbok mbek pak, masyaallah. Ojo kok tinggal. Nomor 2 pinter didik anak. Tarbiyatil aulad, anakmu didik, dididik sepisan nganggo tata krama. Mergo wong Jawa iku masyaallah api-apike basa iku Jawa. Ana Londo, ana mau, ana Jepang, ana kae, ana tapi nek Jawa reti tingkatane wong mulyakno tangga. Mergo sing teko mertua, monggo Pak dipun dahar. Mergo kancane, monggo silek dipadang. Mergo mungsuhe, mbok dicekek sidul. Tambok dadak. Pira niki? Ndas wae sirah, sirah mustaka, mustaka patak. Lho. Niki lah Jawa niku dumadan nganggo tata niki. Mula wayang kulit padha karo Al-Qur'an diemper wali songo. Dibuka sing awiti alif lam mim. Alif tekeli Allah kanthi yakin. Loro Allah latifun. Selalu kasih sayang. Nomor 3 majidun, ora ana makhluk ngungkuli kagungane Gusti. Mula wayang iku gedhoke ya ping 3. Ping 3 ana dalang gedhok ping 4 lek mati dalange. Kudu ping 3. Tok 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 tok. Nah, siap. Tok tok tok. Nah, niki.
Oh, sing ngendang. Gamelan serantak sing nganggo tali iku ken. Mula tukang kendang iku kudu ditahli. Talil Quran. Dadi tukang kendang iku kudu apal maca Quran. Mulang madrasah. Ora kanggo teko gluntang-gluntung. Wah, gak kenal. Talil Quran. Al jannatu mustaqotun li talil Quran. Alhamdulillah. Miat langening kalang yanak laramuntar dinon nerga gunang dinon nerga gunang surang sorot ping tanpa dang samar pamoring esok kemo sinak moyo winak yo ngasapi oh sinem pentleng kolbu mambu kaning warono terlen saking liyep layaping alunyup pindo pecat dengan sumenom sope ngerasa jati oh oh tingkah
Swarga sawangen kelir. Dhuwur digambari manuk merak aja sombong nang alam donya. Ngisore manuk merak digambari ketek, kowe aja duweni sifat ketek. Sing nomor telu kebo. Aja kowe mung cukup mangan turu kaya kep. Mangan turu ngentut. Wahing ngarepe macan ana sing wong kulino moh mbugae nyagirake bandane tong narak maling rampok-rampok dito nok tengah digambar omah gedhong iku simpenane pangeran man aslama wajhahu lillah wa huwa muksin sing sapa wonge pasrah nok ngersaning pangeran mongko wong iku klebu gawe bagus alhamdulillah mengko ngersane Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun amin Allahumma ya kowe mangkono ingkang wonten madani negara Ngastina Prabu Duryudana anibali nalika prajana pingkang rinembak dening Prabu Duryudana namung upadi serananing patine werku. Ya kowe mangkon ento dilu saking mandra taping prajurit. Koko sing ngetupo kumelon Oh
sekolah ingkang sinebat pendito Durna. Durna, pendito Durna gesangipun mawa jaba lan jero samar menawi dipun ungkap. Pendito Durna uripe ana negara Ngastina mesti sing dilangkul Kurawa. Nanging jerone Pendito Durna ngrangkul Pandhawa. Ya to kemangkonun. Katrak dening para Kurawa ingkang dipun pandhingani Patih Sengkuni kaya mangkono lampahe. Krokang polo tumingal kecambo samne medali leretane kwele tengkoto dayang kong manguncang niti ong manguncang niti lumembak jroning wari. Adi Juni lole lole kembel waloh monyor monyor bundut tembret gandel lumaju. Kabar sing tak tompo nalika perpatar agung bakal nganakake penculikan Seno bakal diculik. Bakal keprawoso ana ing Ngastina perlu ngilangake daya kekuatane Pandhawa. Mungguh aku Sengkuni ora usah nganggo cara perang ana dalane dhewe. Dalane ora liya meneh tak dlorokno. Supaya Werkudara tak timbali ana ing Sukalima supaya goleki Tirta Prawita Suci. Ora susah kowe goleki patine Werkudara. Mula iki dina ing kono bali ana madal ning alun-alun. Kabeh Narapraja supaya iki ngadang lakune Werkudara dinekep ana ing madane merga ya iku ndadake patine Werkudara mangkat tengkune. Pamirsa. Pendito Durna nyeluk dhateng muridipun ingkang kekasih Raden Werkudara. Dipun celuk nganggo HP. HP-ne Werkudara nomere 2444 3
papat, loro subuh, papat duhur, papat ngasar, telu marib, papat isya. Kowe duwe telepon dhewe saben-saben sedina sungi kowe nelpon ring pangeran. Penglim nomere loro papat papat telu papat. Salat subuh sing nyekel HP Nabi Adam alaihi. Salat duhur sing nyekeli HP-ne Nabi Allah Ibrahim. Salat ngasar Nabi Yunus. Salat maghrib Nabi Allah Isa alaihi salam. Salat isya nabimu. Utap sanalika werkudara. Seno sedulur asale saka Sona. Sona dike majul diwaca kasrah kawetane dadine Sina. Wong Jawa muni Seno. Yo Bratasena. Bratasena asluhu Baroro Baroro Baroru Barorot Barorota Barorna Barorta. Sona yasunu sau. Bratasena asluhu Barorta sau. Coba nih, dadi satrio Werkudara tawanduk saka guru kaya mangkono nalika HP diwaca sanalika sak kedheping netra Werkudara dipi-dipi ana ing pangkoning sang guru. Mula sedulur aku ngelingake ke aja pisan-pisan senajan ke pinter aja lali karo gurumu. Senajan kowe di kaya ngapa sugih aja lali wong tuamu. Niki lah. Dadi wayang wah-wahne tiyang. Nggir Sena nggih. Durna guruku ya durna bapakku. Kowe ngerti lelakon iki yen kowe bakal dipateni dulur-dulurmu Kurawa. Ya wis. Lho aku iki dina genahno kowe guruku. Ngene nggih. Kowe tak perintah ya nggih. Manjinga ana ing gunung Wreksa Muka. Nang kono golek ana sing darani kayu gong susuwe angin. Aja bali yo ngger yen urung ketemu yo ngger golek ana nang nggone ngisore gunung Wreksa Muka. Guruku aku njaluk pamit. Yo yo ngger yo yo tak dongakno yo ngger. Sanalika nyikep marang pepadane Dewi Kunti.
wonten ngarsaning Dewi Kunti sanalika Dewi Kunti eling patine ingkang Rama kaya mangkono wewejangane. Rindu mengawur-awur-awuran dengarane ngajrit gong maguru katetek kaya butula anak kuyung Gersena ambek kamu melar mingkup keringet ora ana asate kowe mikir apa nger anakku Sena. Kunti ibuku ngaturno sembah kaduro Kunti ibuku. Iya iya ngger tak tompo. Kunti aku njaluk pangestumu. Aku diperintah guruku Durna ya bapakku. Goleki kayugung. Susuwe angin ana ing ngisore gunung Wreksamu. Oh. Sing ngakon sapa nggih? Ya guruku. Ilinga patine bapakmu ya nggih. Netepana jaring guru ya nggih, ora ana guru ndelorokno marang murid. Yen kowe goleki ya kuwi sing diarani kayugung. Senajan nyabrang segara iku perintahe guru Lakonana ya nggih. Saben sejangkah kowe bakal nampa paedahe bapakmu sing bakal nampa keganjarane. Supaya bapakmu ben padhang panggonane ya nggih Sena. Kunti. Kunti buku aku njaluk pamit. Ngendikane Kunti buku senajan nyabrang segoro tak tebus kelawan patine anakmu. Iki piye
piye. Om wayangi miring wayange mau ngadek Hei, Werkudara. Wanuh wae durung ngerti jenengku. Aku ki dulurmu. Aku dulurmu. Awak pepeling karo kowe ya Sena. Kowe senajan ora ngerti aku ngerti kowe mergo kowe tunggal lahir tunggal sedinane saka Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Ya aku iki dulurmu Wah Muka. Aku dulurmu Hari Muka. Sing diarani Kakang Kawah adi hari-hari tansah ngedutno kowe Sena. Kowe iki dina ing kono aja kesusu batut banjur nuruti nepsumu. Goleki kayu gung. Rine kok jalmo. Ping pindho goleki susu angin. Iku no awakmu dhewe. Kayu gong ya iku titah swantah sing diciptakno Gusti Kang Akarya jagat wujud kuwe. Kuwe nggawa susu angin ya iku napasmu dhewe. Dadi kabeh titah tanpa napas iku padha karo mati. Aku dulurmu. Yen kowe iku ndes janggan sing abot aku melu ngrewang-rewangi. Cedak om rene Sena. Sena, aku dulurmu ora lilo yang nganti kowe kalap kene madani lelakon sing durung werti pamestine supaya kowe mundhak derajat pangkatmu kowe tak wene sandangan mulondang gage Sena. Sandangan kita tak sediake karo kowe. Iki ndang agemen Sena. Sena. Piye? Kowe wis beda nalika sekawit. Kowe tak nggoni gelung Minangkara tegese kowe dados satriya, satnem tritelu santri. Kudu duweni penganggo sing diarani gelung Minangkara tawanduk tata krama. Kowe duweni pupuk Mas Jar tengah sem aja lepas nggonmu sujud ana ing pangeran. Kowe tak nggon-ngoni ya kuwi klabau bali bar mangke sagenyakane watak satriya datan kersa mencapti sabda Kang Waspada nek ya nek ora ya ora. Iku pirantimu nggon murip Sena. Sing kaping 5 kuku Pancanaka. Kuku panca 5 naka landhep iku tetengering swargamu Sena. Mula sing nomor 1 kayu gong langsung susu angin wis urip bebarengan karo kowe. Sing kaping 3 golek ana galeh kangkung. Galeh yati kangkung kang linuwe. Atimu patrapno nenggone Kang Akarya jagat. Kang Maha luweh, Kang Maha Agung. Kang linangkung. Atimu tatanen. Sing kaping 4
golek ana kuntul, tapake kuntul wayang. Iku kabeh lelakonmu aja pisang-pisang kowe tumulih mburi sing kaping 5. Golek ana kodhok sing iso ngemuli lagi, iku swargamu. Lah wertine piye? Kowe aja nyok gawe susah. Aja ungkrah-ungkrah marang susah ing liyan. Kabeh dulurmu Sena, mulo mangkat dina iki Sena. Aku ndongaake supaya apa karepmu panjenengamu keturutan Sena. Lampeng Werkudara arsa ngambah miturut pangandikane sang guru. Mila kaya kamangkono saya munggah Lampeng Werkudara, saya ilangke berarti Werkudara namung pasrah tawakal marang Gusti Kang Akarya Jagat. Mangkono mijiling lesan saya teluar rasa biar kang lintang kemedap titi sonyo tengah wengi lumrang kandaning bos pito ong kareng yaning ngobot janiro Jayawara brengeng lir swaraning madu brontok manungsa sarining kembang goro jam iki jam piro pas anten gathuk dintana sing arep jam 12 pas gilir aku alhamdulillah 12 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing sapa wonge urip mati ganduli angka 12 mlebu suwar kepenak ta ora
rolas Kanjeng Nabi lahir tanggal yakin swarga. La ilaha illallah hurufe rolas Muhammadur Rasulullah hurufe rolas sedina rolas jam sewengi rolas setahun rolas ngene kuwi jalu digeblok aku sisan niku setahun kok iso rolas jam iki le ngatur piye lagi ngudek wedang mana lagi ngliwet mana mung setahun kok rolas jam iki goro-goro jam eling-eling sedulur besok dina kiamat kabeh wong sejagat wiwit Nabi Allah Adam alaihi salam sing antek tek kiamat metu saka kubur ana 12 kelompok eling-eling yo nomor 1 metu kok kubur dak ndek tangan rak ndek sikil ora ndek sikil rak ndek tangan ya iku uripe nang alam donya tansah gawe susahe tong yo eling-elingin sing nomor 2 sirah di otak digenti ndas celeng jek jumblek ra tau salat hah ngelingake pengrawit moga ana pengrawit kadang-kadang ki mah salat klempon sindene klempon dalange mabuk sisan modiar tau ora iki sing nomor 3 weteng gedhe kebak kutu kutulang atogo mawa wisa sugih mah ngetokno zakat sing nomor 4 lambe ngilir metu nanah wuk campur banger basin campur getih mateng nalika dol tinuku nganggo ucapan goroh adol pitik nek ora goroh ora marem pitik loro nine mbok kon nuku pira yu dinyang 80 pitike ngomong sekeso ora kepethuk wong dadi pitike karo wonge pinter coba ngeten iki sing kaping 5 awak sekujur banger kabeh mergo nerjang maksiat diempet-empetno sing nomor 6 ndase pisah karo gembung kulino dadi seksi palsu nomor 7 wetenge kebak geni mergo ngentakno bandane bocah 8 loro budhok mergo wani mboke pah 9 mlaku sirah sikil tiba dhuwur mergo uripe nglakono perzinaan mati durung to 10 ra ndilat ketok dening Allah mergo nek ngomong ora tau ben ning nomor 11 peteng gedhet ra tau roh kor sing nomor 12 digiring ring suar alhamdulillah roh iki ya jam alhamdulillah jam 12 lah kemedun ku jam pira engko nek lah kemedun jam 3 dalang sing keri engko jam 11 lagi jam 11 awan modar orang